sing gedhe ngapuramu Kang Mas papujanku jejet tengatiku sambungku mung waji dalu ngerupi dasaremu kalawan kirwamu Kang Mas Kandra titisake murih
baya yen ta sidang urip lan nandika mesti bagian mulya jelair putri Sulistya terus bisa nyuara mika kang wes
guru tumrap negarane sampun katur Kang Mas dipun aturaken aku tak laporan dhisik to ya wong wis rampung kok ya kok nek ra laporan piyayine gak pirsa yen wis rampung oh iya apa Pak Allah jan dompet kok kandele kados ngoten saking panjenenganipun Bapak Warno menika Pak mantan Lurah Jaten apa kae matur nuwun nggih Pak nggih ya matur nuwun karo didongake wis peparing ngono ki didongakno sehat selalu nggih Pak panjang yuswa nggih Pak nggih bojone cukup siji mawon nggih jos teladan yang baik itu Mas mbok menawa ditambahi takone Pak Lurah anu Pak Lurah pipise saya lancar mboten ngono engko tak ilikane dhewe rasa tekon nggih niki nggih matur nuwun janipun mriki niku biyayi budaya pangarsa-pangarsa praja Pak Lurah nggih wonten niki ngaturi Pak Lurah riyen oh nggih Mbak Riri oh ngoten nggih engko awake dhewe ndak kena sarusikune ingkang pangarsa mriki kok wong panggih Pak Lurah kok ora ngaturi Pak Lurah ki rugi sing rugi sapa ya awake dhewe karo masamu dijipke menemen lho ya monggo Pak Lurah rada rene ya Mas ya ayo nyuwun sewu Pak Lurah wilujeng siang jan jan wilujeng pinanggih dangu mboten panggih jenengan mboten tambah sepuh tambah ganteng tambah enom meneh katonipun bari luar biasa monggo Pak Lurah dono suwanten nggih monggo Bapak oh nggih oh mbak menawa mengki ketemu kali Mbak Riri kula ngoten saged kemutan nggih Pak Lurah ya kapilot nggih Mas Bapak Lurah ngersakaken kapilot langsung dipun garap seraginan kalih jumeneng sumangga Pak Lurah Matur nuwun Pak Agus Matur nuwun para kadang Soekarno Pembangsa ya Pak Noyo Wasul monggo Mbak Chandra monggo Mbak Chandra Dasar wulan
caket sajrone atiku ganku nandang tresnani wis kinodrat satremong lapai Sa
Suarane iki lagi buntet langsung mawon. Oh alah nggih. Nalikane hatiku lawan sira wong bagus. Nganti mati ora bakal lali. Lagae lintangnya mlaku ya. Tanduk setunggal nggih. Oh monggo. Lagune Rondo Kempling. Rondo Kempling. Dadi engko bar iki Bapak Suwarto. Nggih. Anak buah Mas Nardi. Nggih. Mangke bar niku Mas Joko kudu gupak. Persiapan Mas Joko, lagune dibrosing sik. Matur sembah nuwun nggih Pak Bayan Pari, bar Ayo panen Mas iki mesti. Rondo Kempling. Ya. Segala
Jedul sing tuwa nduk, Tardi Larasan tuwa, Lorinca juga wong tuwa jadul. Jadul nggih Pak nggih. Iki lagune Pak D ya tuwa. Jenengan nggih jadul. Ya wis tuwa kok, Nduk. Wis 2 tahun ora nyanyi. Ayo jenengan rasa grok. Kokean ning sawah bedoli kacang, sing siji ya enuk wis dadi bayek, sing siji ya olahraga Riri awake cilik saiki. Mboke sengkan bedoli kacang.
dangdut neng bertu ya ganti sprene ora bisa tak suwun rinten lan dalu pamujiku mangki ora ayo Pak Noyo ayo tapi ya kene asik suarane apa maneh yen nyawang eseme karo madu kalah manis manis pancen semu Rik dalam mau Mas Agus nyanyi urung? Mas Agus dereng nyanyi Kudu kok nyanyi. Nggih, mengke takone nyanyi Ora Mas ketang Agus. lagu kudu. Nggih, bar niki Mas Agus. Yo tutupen, Nduk. Ibu ngati wong bagus anak nugroyang iki ora mung jroning impenku matur nuwun bisa nyanyi sliramu wong bagus nuruti Budhe Wanti kepareng abiyatara monggo. Terima kasih.
Ngantuk Jambi Dadi sawiji Menajan abot lakoni Ayo mboke masukin mboke Iya Pak Iya mbok yo masuki Sabtu wong ayu dadi laku toko hati siang rinten dalu ayo mbok sawiji anajan adoh tak lakoni Mas Joko lanjutke napa niki mengke Oh nggih matur nuwun Sesideman matur nuwun Mas sehat selalu ya mbokmu lebokke Sabtu pagi ratu oyo gas
Ya, Mbok. Iso dhewe lali. Sadhewe apa lali? Ana kutha ana gedhe kowe tak tukoke Masa isine kowe ya apa wae najan sesidepan ya stika sebacan matur nuwun. podang kuning Mas podang kuning sih esok awan nang omah wis ora krasa kaluyuran anggone sing sayang mubang-mubang miter anggon goleki ora krasa esok awan ayo ri bunga yen aku